Wis nate ro banci porong. Urung. Wis nate demi banci porong. Mau ora banci ngono banci kok bos ki piye nek mun demek. Empun sah. Lha nyapa kok empun sah? Empun sah nolak maksudnya. Lho nggih. Geser kono aku sijine. Opa. Nggak usah ditutup, saya juga punya. Nah. Kalah dhuwur aku Mas. Tenan kalah dhuwur. Nenek ngene kan pas ta dhuwure padha. Dik Rene. Nah, iki mau wis ngasek kae kok. Engko nomere ya, Mbak. Iya, ngomong. Adik Rene gak apa-apa. Ketok ya cocok kok ya, Mas. Nah, oh, dereng sunat. Lah jenengan sampun sunat, Pak? Masa pun sunat? Ping 5. Ya Allah. Daleme jenengan nggih mriki, Pak? Daleme jenengan nggih mriki? Oh, Jogja.